Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo anak-anak kelas setunggal Ali, Abu lan Anas. Pripun kabaripun? Sehat nggih? Oke. Sampun siap sinau basa Jawa? Nah, Ustazah mulai ya. Nah, dinten menika Ustazah badhe maringi materi bab. Ayo kira-kira apa? Minggu lalu kalian sudah membaca tentang apa nggih tugas dari Usgalo? Nah, ingat nggak? Oke, pinter. Kalau wingi sampun maos tentang dongeng nggih. Nah, Ustazah dinten menika badhe maringi materi tentang dongeng. Nah, napa ta Ustazah dongeng menika? Oke, monggo video menika dipun simak. Pengertian dongeng. Dongeng iku cerita kang ora nyata. Jadi dongeng itu tidak nyata nggih. Ora nyata itu tidak nyata atau tidak sebenarnya. Nah, fabel yaiku dongeng kang paragane kewan. Fabel adalah dongeng yang tokohnya binatang. Tuladha dongeng. Nah, sekarang kita akan ke contoh dongeng nggih. Oke, wonten menika. Gambar apa ini? Yap, contoh dongeng inggih menika Kancil lan Keong. Lajeng. Nah, Kancil lan Boyo menika ugi tuladha atau contoh dongeng. Nah, menika menapa? Gambar menapa? Nah, pinter. Menika Kancil lan Merak. Dongeng Kancil lan Merak. Lanjut. Oke, apakah ini? Nah, menika dongeng Kebo lan Jala. Oke. Selanjutnya, ing sajroning dongeng ana pitutur luhur kang bisa kanggo sanguning urip. Maksudnya adalah di dalam sebuah dongeng terdapat nasihat atau pelajaran untuk bekal kehidupan. Oke, jadi di dongeng itu ada pelajaran nggih, ada nasihat untuk bekal kita hidup. Nah, demikian materi dongeng saking Ustazah. Paham mboten? Gampil nggih materi dongeng. Oke, silahkan video ini berkali-kali disimak, didengarkan, dipahami, pasti bisa. Oke, sampun nggih saking Ustazah. Kalau ini wonten tugas saking Ustazah, nah silahkan semangat untuk dikerjakan. Oke, Ustazah akhiri nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.